Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil malih kali Nani. Nani arep dulanan karo anake arep golek iwak nang kalenan. Usum iwak pemirsa. Iya alate iki. Alate nggo nyerak sak. Ayo. Golek nang go sawah. Matur nggih, Dek. Stupek golek iwa ngisi konten mangga deh mangga ya ngetan mau cari iwa tembang tuku foto lah ya ini sih arah Mae dadi iling dik jaman cilikane mae dik kae Rika. Mama. Mae iki dhisik kan ngarit. Ngarit. Lagi entuk sithik diparani kancane mae. Jenenge Mbak Wati. Tarani dijak golek iwak. Ayo ning golek iwak, iwake di sini. Urung ngasek bek ae wis digriseni kon golek. Ya bareng tok. Enggulek neng kali, bareng tok kali. Bayangane mae kan. Iwake gede-gede ngono ya. Nah, kono-kono ki enek cilik-cilik wae do golek. Do renang. Do renang. Ketembung. Lah mae teko. Ngono teko. Jerup ora? Ora. Ngono. Wes akhire mae jegur. Jegur lah kayak tok pinggir. Roro kelap pemirsa jaduk Marlena nih orang enak neng dunia kelap berdua karena Mbak Wati rasi jonggule iwa kelap untungnya ditulungi karo Lek Pardi waduh Pardi siapa Lek Pardi Kimput ini kayak mana sing mergane bengkel lagi lho Wati lah, Mbak Wati, eling ora, teman kita berdua meninggal di kali wulung. Akhirnya diselamatno karo Lek Pardi. Terus, iki kenangane dibaleni neh iki golek iwak nang kali. Nang kali nang sawah. Ini sawah ae ya. Kaline banjir. Tembang tuku pemirsa anake seneng golek iwak tak baturi ngene klep. Aduh, hiburan. Suwe lek nane ra tau guyu. Arep golek iwak seneng. Heeh, dure lho. Mbak Rita senengane iwak. Ngono iwak. Kuwi opo kowe iki? Atos iwak, Dek. Mandi kok ana iwak. Ning kalenan. Oh, ala ngene lampen. Ngene lampen. Oh, ala enak ngene lampen. Kene lho. Lho, ya kene ya. Aduh lali pemirsa ngantekan dalane. Dalane sirup buah. Halo, Kak. Jeng ati biasane jeng golek iwak. Diingi Mbah Guwang ndelok wong mancing. Saiki genten lek nani golek iwak. Waduh golek hiburane. Lho. Sak nang kono kok tak dono jebos net. Pemirsa, HP-ne Mbah Guwang ditinggal. Tak colong. Tanggung ngeplek. Lek nane arep tuku HP gak ada duit. So kapan-kapan ae lho. Ning kene yo. Ora. Jerun ning kene yo enak cuma di jeru. Biasanya do mancing ning kene. Ning kene. Gak lewat. Lewate kene lho. Ini Ronald di pinggiran kono.
Awas lho enek. Sawah lor ini sawah. Sawah Kalimati pemirsa. Dicek ning kono iku Kalimati, sumur Kalimati sing biasane dipeki banyu lek nani karo. Kayak enak sumur. Lek diamis kae lho, mah cilik kae lho. Sumur paling enak. Oh, kuwi to. Sing sebelah etan, yuk. Sebelah etan ku dienggo minum ora usah digodhok wis enak. Sing ono sing sebelah kulon dienggo mbah-mbah. Ki sing kene iki wis dienggo mbah-mbah ndi. Ngetno sing teliti. Senenge wong. Ngene lho. Sing kene yo enak, cuma kalenan. Nek jamet. Iki ndelok. Yang gitu. Ora entuk nganu entuk keyong. Lha iki wak gedhi, Mak. Telo ning ngene. Ning ngene iki dik mau. Wes ngene. Iyo juwa nek. Demo mayun kan to. Iki enak iki. Nggo apa? Iki jenenge besusul. Iku racun. Enggak. Besusul ndak. Enggak entuk iwak entuk besusul. Kok ora digoleki wong e? Besusul. Tiyang sawah. Di tuh iso di panenan pore iso bisa malah entuk keong sawah wak pindhi wak enekmu mlayu rene kok tadi ora ya tadi ora ya kenapa racune mendemi yo yo kayak kepicot. Kepicot namun kepicot. Bekecot lagi ora nek bature mek. Senengane nek sopeng dhewe. Ngomong ngene iki do gak ngono-ngono kuwi modele. Kak Popo kak disini, ini kegangnya ngambung-ngambung. Iwak apa ini? Gantuk iwak malah untuk enak, Mak. Saringan ini mau ngerti situ apa. Tapi yuk jenung paringan ini langsung ini uang. Iya, aku dingin gue ini kalenan ngarep sekolahan SD. Untuk waktu ya. Kono piye? Waduh ning ulung kok. Eh, ada keong iki lho. Iki bar diobati gak? Gak ngerti. Keonge wagi. Ya iya. Keong anu besok. Besok. Besok lho. Lho iya. Yo. Apa men? Isi konten ngeplok. Oceng-oceng eh. Oh iya, dirica-rica iki. Minum. Oh ya. Yo gak iso ngolah ya. Iya lho apa? Kok digene, Mbak? Gak gelem ngomong. Iya, karo dingeti wae ndi. Iwak iki ora dimadang, cuma dienggo hiasan timbang tuku. Mbak Rika, saya ngelak iwak. Pokoknya lihat nanti nuruti apa anaknya yang seneng apa ngomong. Seneng ngarep apa, ngarep ngulik apa. Ngulik iwak, Mak, iya yo. Kali-kali ngulik hiburan. Pokoknya pemirsa kontak apa nek ngene iki pokoke kudune disuting Mbak Rita.
orang itu iba untuk keyang. Paling rono barang itu. Ayo. Iba endi. Kok rono-rono, rono-rono. Halo, mah, halo, kayak disik. Sumur. Saya kita di pam, saya kita di pam, terus gak tahu mac banyu, itu salur salur mah. Terus hilang ya, banjir deh sing, anak banyu ni nak apa? Pripun kabare pemirsa? Sehat wa afiat sedaya nggih. Enggak, Mak, enggak. Di mana? Oh, enak dalan kok. Suarane lagi rodok-rodok serak-serak. Lagi batuk. Yuk. Iya. Kawan. Yes, ketunggu untuk iwak endi? Ibu ayah dijupuki tak kulit kulit kok. Kena beling ya cuy. Munggah nak, enak ulo, enak ulo munggah sek tu. Ada ular pemirsa, ada ulo pemirsa, ada tidak ulo. Oh, halo, di ulang tu. Halo, lu, halo. Cilik tu, gede. Wih, cilik. Lo banyu tak apa-apa. Tak lebih aku. Aku sih ngerti ulama gede. Enak ini. Kesusul deh. Susul. Kak mau bawa iki kak diure ya. Sawah apa gini? Sawah. Baru diurian deh. Oh iya, kak apa mau tipe kak nong? Kak apa semua diurian deh pas hutan sih. Kak apa? Kak nong bebek. Kak nong bebek eh. Dino. Gak boleh gitu anak aneh bagi. Wah kok dipangan gini kape yo? Tangan apa? Ini pesusul. Kak apa mau hari ini? Ora apa. Lek hiburan deh. Iya, hiburan ning sawah. Iki lek gak tahu. Dolek iki. Nyemplung deh. Nyemplung lagi. Duh iya. Wala, kesak jeli wegi iki keonge yo. Gue plak aku sih. Kamplong. Aku guna golek cacing lupa kan iwak nih gue. Tuh. Hai kalo. Umure. Di sini lo apa ya Mai? Ayo. Aku lo gak tau lo lagi lagi mak. Untuk lek jamis lagi kenangan zaman dulu sumurnya itu ya di sana tempatnya sumur kali mati bisa nek nek banyak nih nih atau kene munggah mendur nganggo cun cunnya apa cun itu apa kenok kayak nih cun ya cun jalannya di jajal kilo suwe yo lali jeru mak nggih gak ditanduri pari kan golek iwak nang ndile kok golek iwak enak ade harga jeru iki wet liwat kecemplung ora tanduri pari mak gak jeru ini tekanane lho nduk
Kemer-mer HP ini nek kecemplung. Iya, mengingat masa lalu. Golek iwak, golek keong. Nek berkon nang kali ya, Pak. Loh, iso renang? Banjir. Banjir. Banjir ya. Andan. Adeke manis ya. Ganteng. Masih kalah masih. Nek jane dhisik banyu nang kok kali mati cene. Tapi gawene jane iki nek banyu ora ndek, ora ndek mae, Nduk. Ndek Mbak Pi. Aku nang arep ben ketok wajahe. Ini kodoke yo akeh. Uga podo. Kodoke akeh ya. Aduh ya enak. Kodok enak aku tahu anu mancing kodok enak cacing pitane kok. Kalah aja mana aku mae ra gejer. Lah ya cerena mekengkeng koyo. Kaya uang. Kae pas tak blek rek kulite terus ning jero daging iki enak apa mungker-mungker putih. Aja omong kuwi. Tak sodet iki mah dia bu tak batat cacing gitu man. Iku gak kodok sitok nih kodok kabeh enak gini. Bisa enak. Bisa. Iya. Pokoknya enak kesempatan lek nanti tetap ngeplok. Hibur pemirsa semua. Gak enak jamur damen ya. Jamur damen ya orangnya. Usume pas aku kan bar panen ini ki. Ini ki ya orangnya. Bu E si kela kena dinding. Ya. Siapa siapa? Bu E. Ini jangan jero si kela. Yang cili-cili. Nah, sebenarnya saya tu tidak menjilat ini. Di tembok ya. Janis ini. Kau isamu pun. Kali mati di zaman kau. Gembok. Di gembok tiga w omah-omah cili ini. Ini saya sebelah kau nol saya tunggu. Saya diminum kena. Lagi. Lah, pulon, nah, ini sing ngene. Iki semure. Iki sing tunggu mandi, tunggu mencuci lho pemirsa, aire bening. Krono ki enek sing emek kan saiki. Wis ning kene. Nek damis mbambah ning kene. Mayu pernah mbambah ning kene pernah. Oh, mandine ning kene. Terus gak pernah dipakai. Tuh enak-enak aneh bareng yuk. Iya, karena kan timbol ini. Terus kene. Gue nyaring. Ngora itu timbol tadai. Aduh bener. Iya orang enak. Timbolnya nggak usah tahu di Pak Iwong. Ini tempatnya mandi wanita. Sini tempatnya mandi pria. Berarti temboknya dhuwur dek kae. Ya sak mene. Tak ketok. Iya, ketok setengah badan. Lho, nek calane yo nek mandi yo. Yo biasa, ngono kuwi ya ora ana isin di jaman kare nek isin-isinan. Musuk. Tuh, sumur kali mati terletak di desa Pulu. Aduh, lek nang rada omongane rada rada gerok-gerok. Atuh. Batuk pemirsa. Aduh mak ada tiling di. Isi liwat aku no liwat aku. Saya tu banyak rumah-rumah. Rumah-rumah kabeh. Tapi yo sumur ini. Kau no tembusin yang jenis apa ya mak? Sumur ini dibuat 2 November 1949. 2 Maret 1986 lek nani sek dunia lain
Belah legendaris ini. 49 nek. 49 nek. 1949. Wes dunia lain Mbak Rita ya isek nek dunia lain. Kau kena ri. Kena ri nduk. Gak apa-apa. Kayaknya ditinggal aja ya. Iya. Oh, iku ana. Praktek no cemplung no kene yo. Iya. Sok kene ama. Tapi yo wis rusak ngene. Sok. Oh, ngene to. Nek dhisik nang kono mak enek mandi ning kene. Bareng-bareng wong akeh. Sak gonjak mene ngadeg ngono sing kene. Nggih. Kenangan masa lalu, masa kecil. Pernah mandi di sini. Sumurnya masih kuno. Besar. Aduh, ini usah leger. Ini kan bisa. Tapi gue usah kape. Usah saiki. Kenangannya saiki dia mandi di rumah diwi-diwi. Bisa ruame nih gini. Wis mah penutupan 24 menit. Setengah iya. Jam iki pesan. Iya, ini kenang-kenangan kecil apa? Kenang-kenangan sumur, kenang-kenangan Lenani dulu. Lenani pernah mengambil air di sini. Kak sedang golek iwak. Kak sedang golek iwak pemirsa. Iwak renek. Wah, segar pemirsa. Bentuk keong, gak situ juga mulai keongnya berarti urea. Mandi pemirsa, segar. Segar dah, telus kebelas. Ini mbak Rika yujuk pernah dikulik lho. Kulik-kulikan. Sampun pemirsa, ini sumur dulu tempat Lenani ambil air. Pakai jun. Enggak pemirsa, sekian dulu Nek Nani ngevlog. Kapan-kapan ngevlog lagi insya Allah. Semoga yang ada di apa pemirsa semuanya sehat walafiat. Nek Nani tetap ada di rumah, gak kemana-mana. Seharinya tetap jualan. Tapi untuk hari ini Nek Nani mau mendarat di rumahnya Mbak Sarti. Mau ada pernikahannya Mas Rangga. Pernikahannya Mbak Lenani. Mbak Lenani 3 hari mendarat Minggu buah. Iring-iringan dan sampun nggih Bang Nisa. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandi lagi. Mandi. Yuk. Wis ngono ae sendok.